Sautara iku sedulur pemerintah Kabupaten Pati ngwenehi izin buka destinasi wisata sasuwene Natal lan Tahun Baru karo melu standar penerapan protokol kesehatan ketat. Pembatasan pengunjung wisata 50% isih diberlakukno kanggo nyegah ana nek lonjakan kasus COVID-19 nyedaki dino Natal lan Tahun Baru. Izin operasional wisata kanggo buka isih berlaku sasuwene prokes diterapno. Bupati Pati uga ngimbau karo masyarakat kanggo berperan serta saka hal kesadaran awak matuhi prokes. Karo tetap gunakno masker, nyuci tangan gunakno sabun lan jaga jarak saka kerumunan sasuwene ning destinasi wisata. Kabeh dadi komitmen bareng kanggo nyegah potensi lonjakan COVID sasuwene Nataru. Meski nganti saiki kasus COVID mulai medun, Pemkab tetap ora segan nindak yen ditemuno destinasi wisata sing ora nerapno prokes. Sampaikan kalau ya nggak jauh berbeda lah. Yang penting kita harus hati-hati, jangan sampai menyepelekan. Ya, yang penting kita hati-hati. Kegiatan kita tetap boleh, tapi kalau nanti ada perayaan, ada pesta kembang api, ada ya itu nggak boleh, pasti dibubarkan. Sawetara iku, yen ana pengunjung sing ora mati prokes, pengelola destinasi wisata iso ngeweni edukasi pentingnya prokes saka nyegah persebaran COVID. Oksanu Rajai, Simpang 5 TV.